Nembang napa? Ya sakarepmu. Isamu apa? Engko aku ngarani kowe ora iso. Mboten enten pamundutan mleh mboten. Ora ana pamundutan. Sakarepmu arep nembang apa? Nggih. Pelok. Pelok. Tembang kok pelok iki tembang apa? Mboten iki lho, tintingane pas pelok. Oh, ayo. Peloh to. Pelok iki apa? Pelok iki ya liyane slendro. Iki ngentup sik, hati-hati to. Napa ta? Iki lho, kewan iki lho. Ngentup. Ame karo entop kok wedi. Lah ya Net. Aku tahu mayang ki nglakoke Begawan Durna. Menika ngaten nggih jatosipun. Aduh, aku mergo dintup tawon. Mlentrong tenan e. Aku wae dintup. Apa? Mlentrong ya ngentup ae ora. Kapok-kapok iki lho nyemelak. Iki jenenge ngginggikan. Oh. Endi ta? Nyokot nyemelangi iki. Ya dinengke. Napa niku duwe entop? Duwe iki lho, sungute iki. Ah nggih sungut, heeh, nek entop ketoke ora.